ana crita kang dadi critane ring desa kang aran Desa Celuring. Rikala jaman semono ana pitik jagone wong Celuring kang kejoluk Sawung Alit. Rikala jaman semono pitik Sawung Alit kang dadi jagone wong Celuring. Nalika iku didu ambi jagone wong bangsa Walanda. Ayo dulur didelembiar. Pitike sapa? Sawung Alit apa pitike wong bangsa Walanda kang dadi pemenanging ring palagian tarung pitik Sawung Alit. Yo! Sora. Iya. Ayo, jualnya sini. Anda mesra. Puasa aku baik. Kabro.
cerita kang dadi critane ring desa kang aran Desa Celuring. Rikala jaman semono ana pitik jagone wong Celuring kang kejuluk Sawung Alit. Rikala jaman semono pitik Sawung Alit kang dadi jagone wong Celuring. Nalika iku didu ambi jagone wong bangsa Walanda. Ayo dulur didelembyar. Pitike sapa? Sawung Alit apa pitike wong bangsa Walanda kang dadi pemenanging ring palagyan tarung pitik Sawung Alit. Yo! Kau. Sora. Ayo, saya putih. Wani piro Ayo, lurus sekat. Bon kabeh 500 Ayo, Oke. bugar. Sora. Iya. Ayo, cuaca susu. Antum mesre, pateno sing babaran sre. Ayo, Petik sing ono babaran le. Ayo, picabang antem meneh. Petik sing ono babaran kan kalah. Ayo, antem ae. Aduh. Terus ditarik, Mbah. Petik kalahan kok duduk ambil petik isun. Aduh. Belian gulu Pitik kurang jamu pitik. Petik kok gede kodeng. Sini, hai. Kalau di petik kecet-kecet guys. Aduh. Ayo, maring. Antem le, eman pintu seket le. Ayo antem. Wah. Antem petik kok gede-gede. Patek nones le. Ayo, maring. Hei kalah. Ojo nganti kalah. Iya. Kabruk. Iya. Weo. Aduh. Ya ngono. Pitik ada. Pitik ecek. Petik kok top boleh guys. Pitik putih yang menang. Ayo le, bosok petik tekonan le. Paten nones le. Ojo nganti kalah le. Petu sekat. Bisa wangi bisa, paten nono bisa wes. Maju. Iya. Pitik kok celeng itu gombren ya. Aran godok pitik mari pitik. Bisa warso pisan paten nono se. Diulah sepitik abrek kau. Pitik kok celeng gombren. Ayo,
Bubar. Hei, hei.